bareng kembali putar angkasa jaya. Wah semakin sore semakin ramai sekali. Kira udah maju gak apa-apa mas? Mas Bin odotno toh kok mau cekel lainnya apa jadi? Oke, mungkin ada permintaan semoga sekali yo gosek toh mas Gino. Jono gosek toh kesusu ngetuaran. Apa ini permintaannya? Gosder, ada lagi. Sebelah kiri. Ayang-ayang. Ayang-ayangi. Gandengnya siapa terusan? Mungkin dari masa mau nyanyi bareng semoga. Masih nggak apa-apa ya nyanyi ya, nggak apa-apa ya. Mewakili ya. Gimana? Angkat tangan saja. Mungkin dikasih satu tembang dulu. Habis ini ya kita nyanyi bareng lagi. Isek mas aja kesusu saya. Gak seneng aku ya, gak like aku. Kedaden tenang duo kasih raterisi kebak tresna kebak kasih lan sayang.
Men ada lah kedua dadi apa yuk? Dadi apa yuk? Dadi apa? Aku tak dadi penyanyi. Ngobrol. Waduh saliro yen robeto anggada. Mugi sawase ngancani setya tuwas anggonku dampingimu. Beto raga Bangga Putra Angkasa. Beh. Ya, kabrara ana ante ini ngetengah wengi. Tetes ampun sengan jati. Yo, aku sampean kaya lagi kasmaran tenan. Mlaku teko tuwa bebarengan. Amat tersuwun wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling kuat-kuate. Uga wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Mata kemlakune ning jaba pangkertanan angine. Saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Wis ngancani aku selama iki. Wis iso saling kuat-kuati. Uja wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Adak lakune ning jaba pangkertanan angine. Saya dewasa ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan. Gandeng tresno saunya. Bes ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus nono, jarene kasus gene ning ra ana nyatane. Dadi lawan politik Orde Baru. Dadi korban
bukan ambisi reformis palsu. Nadyan cacat netramu nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindake. Terima kasih. Kelingan welingmu sing prasaja. Langkah sithik apa bolong? Apa hal? Aku mau ngayomi jagat raya. Putra Gasang besok Jawa Terana. Keren ya. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Saklungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo mbelani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Iya, bisa dimatersi. Ya untuk lagunya bisa ikut nyanyi bareng, joget bareng. Bareng Ibu Putra Kosong. Ayo lagi. Iya. Raja cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi asu. LSM apa partai, ormas apa mung RT, sing penting tumindake. Hey, kelingan welingmu sing prasaja. Langkah sithik apa balong? Aku mau ngayomi jagat raya. Ayo, mu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo belani rakyate, sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Iyo. Saklungamu akeh sing rumangsa pendekar rakyat sing wis lila dadi korban. Dicegal kono kene mergo belani rakyate, sing dianggep ra penting
Ji, mungkin ada permintaan semoga sekali. Tadi ada permintaan apa ya? Ngamen 10, apalagi nih? Brusik bintang. Apa? Ada permintaan buatan? Terpaksa. Wis senengane Sasa wi. Akui, senengan akui. Oke, ditunjukkan selamat sore untuk semuanya ya. Masih semangat ge. Dari sebelah kiri, depan dan kanan. Alhamdulillah, cek ketuman penonton. Aku ngeson pipimu lan ngelos rambutmu. Sayang sadurunge lunga tak wenehi waktu pengen ngakak awakku sakuwate rindumu. Tak celo ojo nganti suwe gonmu ninggal aku ana kene dhewe. Tak celo mung sedelo wae ora salawase enggal bali Terima kasih. Putra angkasa jaya GS Audio terus C Budaya Abang Dodi. Sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngeson pipimu lan ngelos rambutmu. Sayang sadurunge lunga tak wenehi waktu pengen ngakak awakku sakuwate rindumu. Tak celo ojo nganti suwe gonmu ninggal aku ana kene dhewe. Tak celo mung sedelo wae ora salawase enggal marilene. Besodo ada akasinya. GBC Cak. Yo. Ayo. Sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngeson pipimu lan ngelos rambutmu. Sayang sadurunge lunga sayang tak wenehi waktu
Aku ngeson pipimu lan ngelos rambutmu. Iya sayang sadurunge lunga tak wenehi wektu pengen ngekap awakku sakuwate rindumu. tak jaluk aja nganti suwe nggonmu ninggal aku ana kene dhewe. Tak jaluk mung sedelo wae ora salawase enggal bali mrene. Oke, angin-angin kehidupan sudah mendatang. Ya. Satu tembang lagu kembali kisah cepet-cepetan request. Apa ini? Wah terpaksa gak seneng aku, gak seneng terpaksa. Oh ya Allah. Isa-isanya terpaksa. Oke, ada permintaan. Mas Harjo. Ayangnya silangi Mas. Wonge request. Oh iya. Gedeng rasane ati kang nandang segiting liyan kang nyawang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresnoku yakin pacoban. Arep tumbakon ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan donya ra bisa nampa bakal tak joko yen turun kabisa mreng kang kuwasa kang mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas mustika ning ati tonggoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendhat saking coba tare wangi papateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Putra Angkasa Studio